Selamat pagi, Mbak. Sing pokoknya sing kerjane padha kaya aku lah pokoknya ya. Kira-kira padha enggak? Aku ki mambengi dijak yo ora ning restoran, ora ning kopi shop, ora ning kopi tiam. Nek mangan kan mesti bisa nek porsine dhewe-dhewe ya. Yo metu porsine dhewe-dhewe ngono ki nek sampean yo mbuh mangane carry, mbuh mangane bareng lek di porsi dhewe-dhewe ngono ki kan yo penak to yo disawang wong karo tangga-tangga mejane kan yo penak. Tapi nek aku ora. Aku ki mangan mbuh ning restoran, mbuh ning kopi tiam, mbuh ning kopi shop ngono ki yo di porsi dhewe-dhewe ngono ki aku ki yo wajar lah yo jenenge wong yo TKW lah yo melu bos. Ngono ki aku ki mangan yo keri dhewe. Yo keri dhewe lah ora turahan ora apa-apa. Yo turahan, yo keri dhewe. Yo ngono ki ning piringe wis diacak-acak barang. Ngono ki kira-kira sampean padha ora karo aku. Jajali. Yo aku ki yo ora baper yo ora piye yo. Tapi nek ki kok mbok yo kok yo kebangetan ngono lho. Kira-kira sampean padha ora karo aku. Jajal Mbak, komen Mbak. Aku tak pengen meruh. Yo wis, matur suwun ya Mbak.